Oh yes, welcome back ning Nice Guy Channel. Setiap negara, setiap daerah atau setiap wilayah mesti duwe apa sing kuwi jenenge penduduk. Enek sing penduduk cilik, penduduk sithik, enek sing akeh. Nah, ning video iki aku akan bahas tentang 10 negara sing populasi terbanyak di dunia. Urutan sing ke-10 yaitu negara Meksiko dengan populasi sekitar 126 juta. Nah, Meksiko iki ya manggone neng benua Amerika sing bagian utara. Ibu kotanya ini Mexico City. Nah, Mexico City juga termasuk kota dengan penduduk terpadat, kota metropolitan terpadat di dunia, salah satu ya. Meksiko kuwi bahasa resmine Spanyol, soalnya ini dhisik mantan jajahan Spanyol, jadi ngangge bahasa Spanyol, Spanish. Nah, mayoritas penduduk iku ning kono agamane Kristen Katolik sekitar 80%. Nah, hal sing terkenal kok Meksiko iki antarane koyo adu banteng, matador kuwi, terus koyo suku Maya, suku Aztec, koyo suku-suku sing koyo ning film-film kae. Nah, kuwi senenge sekitaran Meksiko manggone. Terus ning kono masyarakat Meksiko iki juga terkenal dengan jagung. Asal-usul jagung iki saka negara iki, negara Meksiko. Dadi ning kono iki panganane mayoritas iki bahan iki saka jagung lah. Kayak makanan pokoknya jagung ning kono e. Nek ning kono dhewe kan nasi to, ning kono beda. Nah, selanjutnya urutan ke-9 yaitu negara Rusia. Negara Rusia kuwi populasi ini sekitar 146 juta. Nah, negara Rusia iki manggone iki ning dua benua aja. Soalnya ombo yo negara niki wilayah ke ombo. Kuwi kebagi enek sing masuk wilayah Eropa, enek sing masuk wilayah Asia. Nek ning petawi manggone ning dhuwur negara Rusia iki, cedhake kutub utara. Nah, nah, ibu kota Rusia yaitu neng Moskow. Nah, Rusia iki bahasa resmi ini Rusia. Ya bahasa Rusia. Terus agama mayoritas ning kono kuwi yaiku agama Kristen sing jumlahnya sekitar 73%. Hal sing terkenal saka Rusia yaiku sing mesti Pak D Putin beruang. Terus kemiliterannya terkenal Rusia, soalnya lagi perang kan. Masha and the Bear. Oke, negara selanjutnya nomor 8 yaitu negara Bangladesh. Bangladesh populasi ini sekitar 172 juta. Nah, Bangladesh kuwi manggone ning Asia, cedhake India karo Myanmar lah. Asia Selatan ya. Asia sing bagian selatan. Ibu kota nih Bangladesh kuwi neng Dhaka jenenge. Bahasa resmi nih Bangladesh yaiku bahasa Bengali. Agama sing mayoritas ning kono yaiku agama Islam. Jumlahnya iku mencapai 89%. Sisane koyo Hindu, koyo Buddha dan lain-lain kuwi sisane. Tapi ning kono mayoritas Muslim ya. Nah, hal sing terkenal kok Bangladesh ki yo ning kono ki terkenal dengan kepadatan soalnya jumlah masyarakatnya akeh, tapi wilayah negara niki gak terlalu ombo. Dadi ning kono ki terkenal rada padet, rada rame. Industrine iki mulai ning terkenal karo industri ning kono ki garmen ning kono mayoritas iki ya sing terkenal. Ning kono terkenal karo upah sing
upah pekerjaan iki sithik ning ngono, soalnya yo termasuk negara berkembang karo negara berkembang ke bawah, termasuk negara miskin rotokan piye rotok miskin sih, jual beli manusia ning ngono isian. Akeh dokumenter sing bahas kuwi. Next, negara selanjutnya yaitu negara Nigeria. Negara Nigeria kuwi populasinya sekitar 211 juta. Nah, negara Nigeria iki manggone ning benua Afrika, guys. Ibu kotane Lagos kuwi termasuk salah satu kota terpadat ning Afrika ya. Terus bahasa resmi Nigeria iku nganggo bahasa Inggris, soalnya dhisik pernah dijajah Inggris. Agama mayoritas masyarakat ning kono yaiku Islam 53%, terus Kristen 45%, sekitar berapa persen gitu rai kuwi agama liyane ya. Negara Nigeria iki terkenal dengan negara kulit hitam terbesar di dunia. Terus ning kono yo terkenal korup masa pemerintah terkenal korup. Terus terkenal dengan industri ini minyak sing akeh, termasuk penghasil minyak terbesar ning Afrika. Nah, korupe pemerintah ini yo ning minyak kuwi. Negarane sugih tapi masyarakatnya miskin. Oke, negara selanjutnya yaitu negara Brazil. Negara Brazil kuwi populasinya sekitar 216 juta. Nah, negara Brazil iki manggone neng benua Amerika, guys. Amerika Selatan atau Amerika Latin. Ibu kotanya neng Brasilia. Terus bahasa resmi Brazil iki ngangge bahasa resmi Portugis yo. Mayoritas Amerika Latin ini nganggo bahasa Spanyol lah, bahasa resmi nih. Terus soalnya akeh-akeh ning Amerika Latin, Amerika Selatan ki dijajah Spanyol, tapi Brazil ki sing jajah ki Portugal, tadi bahasane Portugis. Masyarakat ning kono mayoritasnya agama Katolik Roma sekitar 74%. Terus sing 15%, sekitar 15%-an ku Protestan, Kristen Protestan. Nah, sisane 2% kuwi agama lokal, terus sisane kuwi agama sing lain-lain. Sing terkenal ke Brazil kan mesti sepak bolane nomor 1 ya. Sepak bolane terbaik di dunia. Terus ternyata Brazil kuwi juga penghasil kopi terbesar di dunia. Enek sungai terbesar ya. Terbesar apa terpanjang ya? Kedua ya, setelah sungai Nil yaitu sungai Amazon. Ini ikan piranha nih. Nah, urutan kelima negara dengan populasi terbanyak di dunia yaitu negara Pakistan. Populasi ini negara Pakistan ini sekitar 220-an juta. Pakistan ini manggone ning benua Asia Selatan, ning cedake ning sandinge India karo sandinge Iran karo Afghanistan. Ibu kotane Pakistan yaiku Islamabad. Terus bahasa resmine ning kono iki ngangge bahasa resmine bahasa Urdu karo bahasa Inggris. Soalnya dhisik pernah dijajah Inggris atau mantan jajahan Inggris. Pokoknya Bangladesh, India karo Pakistan ki dhisik siji orang pecah kuwi dijajah Inggris. Pakistan ki masyarakatnya ki mayoritas ki pemeluk agama Islam atau Muslim, kuwi sekitar 90-an 7% kuwi Muslim. Agamane kuwi Islam. Nah, sisane 3% ki agama niki koyo Kristen, koyo Hindu, koyo Buddha, wi 3% dah ning kono. Nah, ning Pakistan ki juga terkenal ki karo negara Islam pertama sing duwe nuklir. Dadi niki koyo ning Amerika ki koyo
dimusuh-musuhin kayak nang negara barat iku yo rada yang Pakistan ki. Soalnya ki alasan iki kuwi duwe nuklir, termasuk negara muslim terbesar kedua ya setelah Israel. Nah iki urutan kepapat negara dengan populasi terbesar di dunia yaitu negaranya dhewe lah, negara Indonesia. Negaranya dhewe iki duwe sekitar jumlah penduduk sekitar 270-an juta. Nah, negaranya dhewe iki manggone ning benua Asia Tenggara. Ibu kotanya mesti ya ada yang ngerti kabeh, Jakarta sing ketoke ki enek proyek kan ki IKN ibu kota negara pindah ning kuwi PPU Penajam Pasir Utara ning Kalimantan sing jenenge malih Nusantara ya jenenge ibu kota anyar. Ya, kita berhasil borai sampeyan pindah rono. Soalnya butuh dana akeh pindah ibu kota iki. Bahasa resminya dhewe bahasa Indonesia, mayoritas penduduk dhewe muslim 85%. Indonesia ki masyarakatnya muslim, terus sekitar 7% Kristen Protestan, sekitar 3% gue Katolik, terus sekitar 2% gue Hindu. Nah 2%an lagi gue kayak Buddha, Konghucu dan lain-lain. Sing pasti Indonesia ini terkenal di dunia ki Indomie. Indomie terkenal banget ning luar ki. Bali ki lebih terkenal ning luar daripada Indonesia. Terus sing terkenal ku Indonesia ki sing mesti netizen barbar. Iki terkenal banget ning persosmedan. Mantap. Oke, negara selanjutnya yaitu negara Amerika Serikat, USA. Amerika kuwi duwe jumlah penduduk sekitar 330-an juta. Nah, Amerika ki manggon ning benua Amerika sing bagian utara, cedake Meksiko karo Kanada. Ibu kotane Washington DC, udah New York ya, tapi ibu kotane Washington. Terus bahasa resmine ya jelas bahasa resmine bahasa Inggris. Mayoritas penduduknya pemeluk agama Kristen Protestan sekitar 40-an 7%, Katolik sekitar 20%-an, terus enek Kristen Mormon kuwi sekitar 2%-an, 3% kuwi Muslim. Nah, sing 19% ki ateis, tidak mengaku tidak beragama. Sisanya kayak Yahudi, kayak Buddha, kayak Hindu dan lain-lain. Amerika ini terkenal dengan kesuperpowerannya, kayak militer superpower, opo superpower yang mencampuri urusan di negara liyane. Perusahaan gede iki manggone niku akeh. Apa nih? Perusahaan teknologi iki manggone akeh ning Amerika. Negara urutan kedua dengan populasi terbanyak di dunia yaitu ditempati oleh negara India. Negara India ki populasinya sekitar 1,3 miliar. Oke, kelping papate negaranya dhewe. Oke ya, 1,3 miliar. Manggone ning Asia sing bagian selatan, cedake Pakistan karo Bangladesh, cedake Nepal. Ibu kotane ning New Delhi. Terus bahasa resmine ngangge bahasa Hindi, atau bahasa kedua nih
yaiku yo ngangge bahasa Inggris. Soalnya dhisik yo mantan jajahan Inggris. Ning kono iki masyarakate mayoritas pemeluk agama Hindu, 80% pemeluk agama Hindu. 15% iku agama Islam, 15% iku Muslim. 2%an iki sekitar Kristen, 2%. Sikisme, agama Sikisme sekitar 2%. Terus 1% ki agama Buddha. Meskipun 1% ki gak salah ki agama Buddha asale ki yo saka India. Asal usul agama Buddha termasuk koyo ning India. Nah sing terkenal ke India iki mesti Bollywood, film-film Bollywood, film-film India terkenal kan. Terus Perindaban. Warganet ki netizen ki nyebut negara India, masyarakat India ki masyarakat Perindaban, negara Perindaban. Kuwi iki asal-usule lek gak salah iki saka kartune Krishna sing biru, Krishna biru, Little Krishna. Lek gak salah iki. Perindaban. Ning India iki ning netizen, ning warganet, ning sosmed ki rada terkenal rada yo negarane iki kurang bersih, kurang higienis jarene iki. Nah aku ya casing bahas kuwi tentang ketidakbersihan India iki. Ngono akeh dokumenter sing bahas kuwi. Tapi India iki juga keunggulannya iki masyarakat iki mayoritas iso bahasa Inggris. Oke, next. Negara dengan populasi terbanyak di dunia yaitu negara Tiongkok atau Republik Rakyat Tiongkok. Cina ki etnis ya, tapi Tiongkok ki negara. Republik Tiongkok kuwi Taiwan, jenenge Republik Tiongkok. Kuwi beda iki. Populasi Tiongkok kuwi sekitar 1,4 miliar. Wih. Akeh yo. Akeh 1,4 miliar nih. Tiongkok ki manggone ning negara ning benua Asia. Sing Asia Tengah, Asia Timur. Ibu kotane ning Beijing. Bahasa resmi Tiongkok ki, bahasa negara iki ngangge bahasa Mandarin. Aneh Tiongkok ki yo 70 ning Wikipedia iki sekitar 70-an persen masyarakat iki ateis atau mengaku tidak beragama. Iki mergo negara Tiongkok ki asline negara sosialis. Ora koyo Indonesia kan demokratis loh negarane. Ning kono ki ning Tiongkok ki partene ku siji, Partai Komunis Cina. Partene komunis, negarane ki sosialis. 70% ini sekitar 70% ateis atau tidak beragama. Terus 15% ki Buddha. 15% iki Buddha, terus sisane koyo sisane kuwi Kristen, Muslim iki sekitar 1%. Taoisme karo agama-agama tradisional iki sekitar 7% ning kono. Nah, sing terkenal kok Cina iki sing ngertine dhewe iki ya Cina, ngomong Cina terkenal ya. Kita identik kan ngomong Cina iki pedagang Cina. Tembok besar, Sun Gokong, terus panda kan negeri tirai bambu tuh ngono, oke bambu. Nah, panda itu hewan sing identik ya, endemik, hewan sing saka Cina ya panda. Si Tiongkok Cina iki juga ekonomi ini termasuk ekonomi terbesar iki terbesar di dunia ya. Kita wis nyalip Amerika gitu ngalahani Amerika ekonomi dalam bidang ekonomi ya. Ekonomi perdagangan, terus terkenal dengan barang-barang KW nih, barang-barang murah. Apa ae ditiru, apa ae digawe KW kan. Oke, gue mau wis 10 daftar negara-negara sing paling akeh penduduknya di dunia ya. Semoga bermanfaat meskipun ketek ora. Semoga bermanfaat konten gue. Thank you sudah meluangkan waktumu, menukar waktumu dengan melihat channelku. Pokoknya suwun yo guys, suwun yo lur.